Nggih menika non sewu saking pundi nggih? Saking Wulusari. Lah mangon ya Allah. Tambah ganteng ya Mbah. Nggih. Suwira tetukan. Nggih. Nggih. Ngaturaken wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Niki kula badhe ndongane manten singkat padat dan jelas Bopo. Nggih. Bopo dalang. Nggih. Dalang kerusuhan. Mboten nek dalang niku, dalang niku kata-kata lek mati mboten dislameti lho. Nggih wong kadal kali walang. Lah nggih niku wau kadal kali walang. Mugi-mugi mohon mantenipun dan duwe anak lan ora pegatan. Amin. Mawon nggih. Nggih Bu nggih. Nggih, sak teruse. Ugi mboten kesupen dumateng temanten kekalih kedang lampahi napa niku sing diarani molimo. Siji. Melumah loro begagah kang angka telu mancep papate mlebu lah terus sing angka lima metu cocok cocok apa mboten Pak Bu dereng kandhane yo melumah tegesipun yen wis sing wedok ngelumahne tangan tegese sing lanang kudu gelem ngewai nafkah sing berkah lan barokah amin Allahumma amin. Terus sing nomor loro begagah menika tegesipun sing lanang kudu bisa gagahi keluargane supaya uripe ayem tentrem sak lawase amin Allahumma amin. Liyane kuwi mancep. Begagah mung kalo aku seneng sing begagah begagah ngene piye terusane begagah niku lek mboten nenten sing mlumah mboten sing begagah nggih nggih sing lajengipun mancep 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 menika tegesipun siji lan sijine kudu tumancep atine ora oleh nole tanggone nek ora kepepet. Tapi ya kakek kepepet tong ngene iki kakek. Contone tukang kendang kaya Pak Sarwo kel ora mepet-mepet ora kene karo sing demung. Iya Pak Wong, sing temung sinten? Nambu. Aku sing menung putih kayak teman. Rumang saru. Gagah. Gagah jan. Halo Bro. Seneng aku. Sabar. Lajeng mau sing sekawan melebu tegesipun siji lan sijine kudu lumebu atine siji lan sijine supaya uripe ayem tentrem nggih Bapak nggih. Nggih leres sangat biasa. Sing terakhir metu, metu niku lek nek metune ning jaba ya ora iso. Dadi metune kudu ning jero. Ning jero. Nek wis ning jero? Meteng. Lah sakbare metu? Mana? Mboten ngoten bapa tegese metu menika ora. Ora oleh ngetokne wadi. Kuwi werdine. Ngoten lho bapa. Kuwi tegese kuwi. Bener Wong Ayu. Lah iki ya Allah. Pak, sarungmu jupuk ning omah to, Pak. Kok ya mono ya men kok jupuk sarungmu ki apa sawarek mbayar ngono piye? Mbok ya dijupuk to isin aku sampean lho blawuken ngene omah. Nggih niki kula enggak ada dagangan kalih. Lho alah sing loro jilbaban to iki mau. Maju sini sayang. Kayut. Rene nak. Maju sini kableran utut kejirit. Sini sini sini. Mboten napa-napa maju tok. Iya. Heeh. Dua, Mbak Ayu. Satunya. Satunya sini. Digarap bocah ayu-ayu iki. Maju sini nak, maju sini nak. Orang bayar gak apa-apa gratis ning kene. Heeh. Maju terus. Ayo, Le. Maju terus satunya, satunya. Ya. Kenalan dulu ya. Namanya siapa? Ojo ditutupi to geges piye? Heeh, namanya siapa? Firda. Firda, yang satunya? Vina. Mbak Vina. Ini karena pakai hijab ndak boleh joget karena ndak sopan ya. Silakan masuk aja sana. Ayo langsung ganti, Nak. Heeh. Winake Manggala Yudha. Manggala Yudhane anake loro sing bagus-bagus. Aku milih Pakno iki. Sik, aku milih sing kulon. Maju sini. Kulon maju sini. Aho. Kenalan dulu namanya siapa? Doni Farozi. Mas Doni Farozi kelas berapa, Nak? Kelas 12. Tinggal di mana? Epan mriku. Bapak endi, Nak? Teng Poncotan iki. Oh, ning Poncotan. Omongane bapakmu iku sing tak omongne mau, sarunge kon gawa mulih. Aku jane wis seru cuma aku etok ora arung isin aku nggo. Nggih. Nggih. Mau nyanyi apa joget, Nak? Joget ya. Lagunya apa? Apa?
Nggih ngene iku korban janji. Monggo Mas Safana Josh korban janji yuk. Korban janji dados stop ya masuk sana. Yang satunya maju sini sayang. Siap gerak. Saja kok nutupi ngono aku yang duwe kok. Apik nggon aku tapi. Kenalan dulu ya nak, namanya siapa sayang? Dehan. Siapa? Dehan. Dehan. Kelas berapa nak? Kelas 8. Kelas 8. Sik tabuk ndredeki lho bocah. Kamu mau nyanyi apa joget sayang? Joget ae. Joget. Lagunya apa? Manut. Lagu manut urung enek, Nak. Lagunya apa sayang? Karepmu. Karepmu enek lagune karepmu apa ora judule? Gak enek, anyar. Sama nyanyi dhewe nek no. Wong sing gawe kuwi. Kapan? Ora semaya no. Dur alon-alon. Ya ngono ki baru enek judule nak ya. Heeh, mundur alon-alon Mas. Mas Safana Jos. Ya. Borene iki mang jane nek apa dulurmu sik padha borene to. Wek jijik ta ndelok aku. Kok nglirik susunya nyopeken susuku nyo. Panganan kuwi. Kok kudu ngemik aing kok mimik ning jero. Kuwi kresek karepe kok umi ah. Kok. Nah apa wis? Wis. Lek wis pamitan dhisik. Nggih. Nun sewu bapa nika daleme bapa sinten? Bapa sinten menika? Bapak kati minum ada perono. Lho, engko dhisik mi enak. Tirokna aku ya dele. Bapak kati min. Bapak kati min. Anggenipun kula makarya. Anggen kula makarya. Sampun rampung. Sampun rampung. Mila kula badhe. Mila kula badhe. Nyuwun. Nyuwun. Pamit. Pamit. Lan sampun kesupen. Lan sampun kesupen abang-abang abang-abang 10 mawon 10 mawon matur suwun matur suwun ayo disalimi kabeh salim munggah nak
Salim. Salim ayo maju. Salim sik yo engko tak tanu tak tak terne nek ayo tak terne. Eh tak terne. Salim sik. Sik kerise dicepot sik, kerise dicepot. Heeh, sandale dicepot. Sandal cepot. Kabelnya gak cukup. Salim diambung tangane. Dodok, dodok, dodok. Terus Bu E. Mantene. Bocah lek pinter yo ngene iki. Dodok mau gak dodok baleni kok. Dodok. Lah ngono lho. Bocah kok pinter koyo ngene. Pinter diapusi masalahe. Nggih, oh pinter. Ora-ora dodok-dodok. Modern rono. Ibuke priyase disalimi sik. Iki lho, dicium. Pinter. Rene sandale dienggo. Wis ala pirang abang-abang iku mau. Urung. Engko ae. Abang-abang kene ning dhuwur panggung akeh. Nggih. Nggih, matur sembahan om nek ana gegojekan. Wabillahi taufik walidaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.